Wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi qail fi kitabihil karim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ta'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal muhtaromin, para alim ulama, para yai, para ustad, para sepuh bini sepuh, ingkang kula hormati Bapak Nuril, Bapak Pengulu KUA Kecamatan Pagak, ingkang kula hormati Bapak Wali, Bapak Purwo Danu Puspito, mempelai berdua Mas Dika Rizky Ardianto kalian Mbak Dinda Meta Dania Putri ingkang berbahagia, lan sedaya para rawuh para saksi ingkang kula hormati, mawon tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring binten rahmat nikmat saha hidayahipun sehingga kita sedaya saged rawuh saged makempal wonten acara akdun nikah menika ganti keadaan sehat wal afiat. Salawat ugi salam mugi katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya, keluarga kita sedaya saged pikantuk syafaat saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, para rawuh, para saksi sedaya yang dihormati, saderengipun akta nikah dipun mulai, monggo kita sareng-sareng paring doa restu ganti waosan suratul Fatihah ganti harapan mugi-mugi akta nikah menika pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bapak Ibu, khususipun mempelai berdua, saderekipun akta nikah dipun mulai, ada beberapa hal ingkang perlu dismerepi nggih menika syarat sah lan syarat rukune nikah. Syarat sah nggih menika beragama Islam, berakal balig lan mengetahui rukun-rukune nikah. Mas Dika Rizki, rukun nikah niku wonten gangsal ingkang sepindah nggih menika wonten mempelai laki-laki ingkang nomor kalih, wonten mempelai perempuan ingkang nomor tiga, wonten wali ingkang nomor sekawan, wonten saksi. Saksi niku minimal kalih, langkung kathah langkung sae. Ingkang nomor gangsal nggih menika ijab lan kabul. Bapak wali, Bapak Purwo Danu Puspito, menika ingkang berhak nikahaken panjenengan badhe dipun nikahaken piyambak napa dipun wakilaken. Saderengipun pasrah wali, monggo sareng-sareng maos syahadat kaping 3, istighfar kaping 3. Monggo sareng-sareng. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Nuril kula pasrah wakil wali datang panjenengan panjenengan nikahaken tiang jaler ingkang nami Dika Rizki Ardianto pikantuk yoga kula ingkang nami Dinda Maita Dania Putri kanti damel mas kawin Arto 650 kali hewu kali 100 rupiah cekap pasrah kula datang panjenengan nggih kula terangi pasrah panjenengan nggih mugi-mugi pasrah panjenengan datang kula angsal ridane Gusti Allah nggih amin auzubillahi minasyaitonir rajim sampeyan malaku sik ya sampeyan malaku sik ya iki bareng أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا ديكا رزقي أرديانتو uzawwijuka ala ma amarallahu bihi minal mu'asyara bil ma'ruf. Ya akhinal kiram, Dika Rizki Ardianto, putra dari Bapak Slamet Haryanto, saudara saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Dinda Maita Dania Putri, putri dari Bapak Purwo Danu Puspito, dan walinya telah pasrah wakil wali kepada saya dengan mas kawin uang Rp652.200 dibayar. Saya terima nikah dan kawinnya Dinda Maita Dania Putri binti Bapak Purwo Danu Puspito dengan mas kawin Rp652.200 tunai. Rupiah sing kira. Ono rupiah keliru dolar bingung mbah. Kurang rupiah wis bener ya. Kula ulangi. Nggih, rupiah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Dika Rizki Ardianto, putra dari Bapak Slamet Haryanto, saudara saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Dinda Maita Dania Putri, putri dari Bapak Purwo Danu Puspito, yang walinya telah pasrah wakil wali kepada saya dengan mas kawin uang Rp652.200 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dinda Maita Dania Putri binti Bapak Purwo Danu Puspito dengan mas kawin uang Rp652.200 tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alayka wa baraka likulli wahidin fi sahibihi wa jama'a bainakuma fi khair wa afiyatin. Allahumma anzil rahmah wal barakah ala hadzal arusaini. Allahumma tawil umrahuma umran nafi'an mubarakah wa sahih ajzadahuma wa ghazir rizqahuma rizqan halalan tayyibah wa ij'alna dhurriyyatahuma dhurriyyatan tayyibah innaka samiu du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin an-nabiyil ummiyyin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah Rabbil Alamin bisirril Fatihah. Waktu nikah Mas Dika Rizki Ardianto kalian Mbak Dinda Maita Dania Putri sampun dipun lampahi mugi-mugi pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kali Allah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah wa barokah lan mugi-mugi dipun paringi momongan ingkang soleh solehah
lan mugi-mugi saged langgeng bina jodohan wonten donya ngantos akhiratipun. Saking kula wonten kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.